Alun-alune wis mulai rame lur, berarti menandakan sebentar lagi lebaran. Iki ngono jalan-jalan sing ora disengaja ya lur. Pas ngendangi wong sakit mulai liwat alun-alun. Lah ora ngerti tibake alun-alun wis ruame koyo ngene, wis toto-toto persiapan menjelang lebaran ya lur. Biasanya kebak karo wahana mainan, terus sak piturute koyo jual baju. Terus barang-barang unik, tanaman hias wis ono kabeh lur. Iki akhire aku terus parkir ya. Penasaran ya mlebu ndelok wahanane ning jero ki kaya apa. Mampir ning bakul kacamata iki ayah harap beli kacamata kayak jajal iki ya. Lanjut setelah beli kacamata, iki si bocil wis mulai kentreng arep numpak permainan, tapi bingung apa sing ditumpaki mergo saking okae lukis-lukis, ono kuda-kuda munyer, terus apa iki komedi puter, kora-kora, kereta mini, kuda terbang, apa nah iki sik akeh ya nek kon nyebutne. Pokoke wis full ning jero alun-alun iki karek nari duwite.